Dumateng Bapak Kepala Desa sak prakatipun Desa Rejosari ingkang kula mulyakaken. Langkung-langkung dumateng warga masyarakat Bakulan soho panitia ingkang kinurmatan. Sadaringipun monggo sarengan ngucapaken bersyukur ngasaripun Allah Subhanahu wa taala ing sampun paring kerahmatan dumateng kula panjenengan. Mugi-mugi dalu menika tansah pineringan karaharjan. Amin. Salat salam kunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuwun sewu nyuwun pangapunten kula ing ngriki minangka sulih atur saking grup Dulalak Mekar Arum saking Capar Jelamprang Lesono Wonosobo. Sepisan ngaturaken agunge panuwun dumateng kadang panitia masyarakat Bakulan ingkang sampun kersa nimbali kula sak rombongan derek mangayo bagyo ing adicara pengetan dinten kamardikan ingkang kaping 78. Kanthi menika ing sak mangke kula nglenggana kathah kekirangan kelepatan anggen kula pentas nyuwun sih agunging samudra pangaksama. Kados mekaten ingkang saged kula aturaken Purwo Madya Wasana kula cekapi semanten akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selajengipun wedal kula aturaken dumateng panitia. Sumangga. Pilih mangke saking panitia utawi Pak Kades badhe atur sambutan kula aturi pinarak mawon wonten ing panggung. Nuwun. Para pamirsa sugeng ngambil sani ngantos dumugi pernaning adicara. Nuwun. Mustofa Gilot, Mustofa Gilot, Mustofa Gilot, Mustofa Gilot, Mustofa Gilot. Fagilah atur Mustofa Gilot, Mustofa Gilot, Mustofa Gilot, Mustofa Gilot. Mustofa Gilot,
jaya alman wajib lakoni agama ngati lahir pangati Mustafa Ali Mustafa Ali Mustafa Ali
besok